Samsul melayu rodo ngejer koyo wong kremin, ambil alih Bambang bakul kerupuk pasar gadang ditompo Jumali, antisipasi cepat tangkap Cildis Gambino kabeh loro sadi gawe gunting. Wah, MVP, aduh, bali selamat ora sida mlebu gawang. Tapi mana insiden fatal, ndok kembari kempes berasa ketapuk tiang gawang. Tertulis kisah cerita kita begitu indah.